no ya saranta wong ing Dwarawati tinumpas panikawak Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawanku putra Madukara Bambang Wisanggeni ya pancen dasar kepara nyata Duryudana aku ingkang sowan ning Pandhawa Agung negara Ngastina Para Gagi Babarna wigati apa Wisanggeni yektine waleh-waleh apa anggonku sowan ana ngarsamu Duryudana iki yektine mung nuruti apa kang dadi panjriting para kawula Ngastina tangise para kawula ing negara Ngastina iki sing rina wengi rumangsa kesiksa batine merga ora ana tandha-tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula gasih ing atase para kawula nandhang karuna larangi sandhang lawan boga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu durung rampung teka semono apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing hanjok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marang Mbah Makaping kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa ora ana wong pasif kejaba mung pejabat Ngastina kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bondo kawula sing goblok yen dadi kawula bondo lan goblok pangurung ora bakal ana critane wangi unjuk rasa nuntut marang pamarentah negara Ngastina iki perkarane wong Ngastina Wisanggeni kowe wong jaba saka negara Ngastina parandene arep nang endi Wisanggeni parandene arep campur tangan tumrap lelakon iki kowe dudu wong Ngastina saru diluru lamunta melu campur tangan terus kok iso panjenenganmu kandha lamunta aku dudu wong Ngastina mongko aku iki yektine prah Ngastina mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna mari palungguhan iki aku tak ganti takon yektine sing duwe hak kewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa kenapa sing dadi ratu kok Duryudana yen pancen Ngastina iki hak kewenange para Kurawa dasare apa watone sing kepiye aku pengen ngerti dereng gobok Wisanggeni iki pujangga kraton Ngastina Manik Sasmita kang dadi aran sing mbok arepake apa panjenengan teko lamun kowe bocah sing lupa karo sejarah kowe nang kandhani negara Ngastina wiwit bubar tamanane rusak dadi aturane mergo nalika semono ya kuwi sang Kresna Dipayana ya Prabu Abiyasa seweh kepabon banjur wisuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abiyasa mongko teka prakelane putrane Resi Abiyasa ki ana telu sing pambarep ya kuwi sang Baskara ana loro Prabu Pandhu manut paugeran kudune sing dadi ratu ya pambarep ya kuwi sang Adipati Baskara kok ini wajah-wajah orang yang menyoteng dibalik dengan cari wakaf kelakuannya lagi kepulangan dan keberangkatan
iki, Mbak Ika iki. Syaratnya dari Ya wis tak balik dulu. Syaratnya dari ratu siji Wibowo angka loro Wicaksono angka 3 Prabowo Birenga angka 4 ya kuwi Santoso. Santoso ki wis saksi. Santoso lahir Santoso lahir ratu ora kena cacat. Simbah Desana kok cacat apa? Cetha lamun to kae pitaka netra cara hina werna kancane nanang rem. Yen ratu toko netra cara hina kira-kira entuk dadi ratu apa? Ratu jowo rame. Oke, ya ini gambarnya garis-garis. Monggo. Kan sopo kan? Latihan kasus dikenal bisa di orang kaya dong cara liwat Neng mang tapi sapa kulo mateni bisa geni yen bisa geni mudar jaluk pengenggon pendhawa liyane melu ngenes saden dalu Potong. Sampai ya. keprok tenan lho ra pakai lho lah kita. Amet. Awas cantol. Amet pagamet ae sing salah iki. Amet derem kembar ora. Selamat jalan dan hati-hati Mbak Nika Calindre. Ya bodoh yo. Kita bos. Anak kita. Ah, buka kan. Oh. Selamat jalan cantik. Adek nih kakek. Dileknya iki. Wit kok wedine ketok iki.